محمد وعلى آل سيدنا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Mutar sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ali baiti khususan ila abaina wa ummatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhina wa masyayikhina wa khususan ila Sayyid Abu Bakar bin Muhammad Syai'ulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah ta'ala bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Dugi bundi niki. Qala al-ulama alladzina hum warasatul anbiya nggih. Qala wis ngendika sapa al-ulama alladzina hum kang utawi ulama iku warasatul anbiya'i pewarise pira-pira nabi. Nggih alhamdulillah nggih. Nembe ngaji 3 dinten ilmune sampun diamalke. Napa niki wau sujud sahwi ini. Ini niku kan cerita sujud sahwi to. Lah injing niki alhamdulillah ilmune pun diamalke. Maknane insyaallah ilmune manfaat. Kelalen kunut akhirnya sujud sahwi. Lah niki berarti ilmune diamalke, berarti manfaat. Kala wis ngendika sapa ulama bira-bira wong kang alim, sapa ulama alladzina hum kang ulama iku warasatul anbiya'i pewarise bira-bira nabi. Ini kados wonten teng hadis niku nggih. Di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah juga bersabda, al ulama warasatul anbiya. Wa innal anbiya alam yuwarithu dirhaman wala dinaron walakin warathu al ilma. Faman akhodahu fakot akhoda bihadzin wafirin. Jadi para ulama niku jadi pewarisé para nabi. Kenging napa kok ulama niku diarani pewarisé para nabi? Soalnya para nabi itu dulu meninggal tidak mewariskan harta benda, tidak mewariskan dinar, tidak mewariskan dirham, tapi mereka mewariskan ilmu. Kan ngeten toh. Makanya kemudian ulama dikatakan sebagai pewaris para nabi. Nggih. Napa dawuhe para ulama manutawi sapane wong atakang nekani sapa man bil imani kelawan iman wal islami lan islam jami'an halis sekabehane fahuwa mongko utawi man iku mukminun wong kang mukmin kamilun kang sempurna. Kemarin kan menjelaskan tentang hadis singgung nggih bahwa malaikat Jibril bertanya kepada Nabi tentang iman itu apa, Islam itu apa, ihsan itu apa. Jadi dalam Islam itu kan wonten 3 hal nih, ada 3 perkara yang pokok. Yang pertama adalah berkaitan dengan keimanan. Kemudian Islam itu merupakan syariat. Kemudian yang ihsan itu adalah tasawuf. 3 hal ini adalah pokok dalam Islam. Lah, orang kok bisa mengumpulkan antara iman dan Islam, maka dia dikatakan sebagai mukmin yang sempurna, mukmin yang kamil. Ngoten nggih. Wa man lan utawi sapane wong taraka kang ninggalake sapa man huma ing karone iman dan Islam jami'an halis kabehane fahuwa mongko utawi man iku kafirun wong kang kafir kamilun kang sempurna. Wis boten mukmin boten muslim.
boten iman, boten Islam. Monggo tiyang ngeten iki kelebu tenggene wong kafir sing sempurna. Sempurna tapi kafir. Waman lan utawi sabane wong taroka kang ninggalake sapa man al Islam ing Islam wahdahu halin dhewe Islam fahuwa mongko utawi man iku mukminun wong mukmin nakisun kang kurang. Ngoten. Niki sik nyuting niki. Sik main niki. Asik ya. Jadi kalau orang itu kemudian meninggalkan Islam saja, dia iman tapi mboten salat. Nah, niku nggih. Dia iman tapi mboten zakat. Maka orang yang seperti ini masuk dalam kategori dia ini mukmin tapi kurang. Mukmin sing kurang ya maknane ya mlebu neraka. Wa man lan utawi sabane wong taraka kang ninggalake sapa man al imana ing iman wahdahu halin dhewe iman fahuwa munafikun fahuwa mongko utawi man iku munafikun wong kang munafik. Orang meninggalkan iman artinya dia tidak iman tapi Islam. Mboten percaya tapi melakukan ya salat ya melu salat. Nek gak ana wong ya terus gak salat. Niku kelebu tenggene wong sing munafik. Nah, sekarang selanjutnya menjelaskan tentang iman itu apa sih? Kemarin kan sudah dijelaskan iman itu ada 6 nggih, mulai iman tenggene Allah Subhanahu wa taala ngantos iman tenggene qada lan qadar. Nggih. Wa makna imani lan utawi maknane iman billahi kelawan Allah iku i'tiqadu annahu wahidun. Iku i'tiqadu yakin annahu setuhune Allah iku wahidun dat kang siji, dat kang dhewe. La nadhira kang ora ana bandingane lahu kaduwe Allah fi dzatihi in dalam dzati Allah wa sifatihi lan bira-bira sifati Allah wa af'alihi lan bira-bira penggaweane Allah taala. Jadi iman kepada Allah itu yang dimaksudkan adalah kita meyakini bahwa Allah adalah zat yang maha esa, tidak ada serupa bagi Allah, tidak ada bandingannya baik di dalam zat, sifat maupun perbuatannya. Zati Allah niku nggih beda kali makhluk. Sifati Allah taala niku nggih beda kali makhluk. Demikian halnya dengan perbuatan-perbuatan Allah taala. Wala syarika lan ora ana sekutu iku maujud lahu kadhe Allah fil uluhiyati ing dalem napa sifat ketuhanane. Ya, jadi tidak ada kok Allah kok ditolong niku mboten enten. Nggih. Nggih. Ning agama liya niku kan ana pangeran ki akeh nggih. Ana bapak, ana pangeran apa? Tuhan bapak, Tuhan anak. Engko cok ana Tuhan keponakan barang ya ana misanan ana nak dulur. Ayo wajan. Sebab kalau Allah taala itu masih membutuhkan teman itu berarti tidak berkuasa. Lah ana pangeran kok loro niku gelut mungkin. Ngene pangeran gelut kan medeni niku. Ya dadi mboten nanten niku mustahil niku genah mboten mungkin. Wa manal iman lan tawi manane iman bil malaikati kelawan biro-biro malaikat iku i'tiqadu annahum mukramuna. I'tiqadu yakini annahum misluhune malaikat iku mukramuna, biro-biro makhluk kang den mulyaake. Malaikat itu adalah makhluk Allah yang dimuliakan. La ya'suna kang ora padha maksiat sapa malaikat Allah ing Allah ma ing perkara amara kang wis perintah sapa Allahum ing malaikat wa yaf'aluna lan nindakake sapa malaikat ma ing perkara yukmaruna kang padha den perintah sapa malaikat. Kira-kira hebat di malaikat kali menungso. Wis tahu tanding karo malaikat. Kira-kira hebat di menungso kali malaikat niku dipikir-pikir hebat pundi? Hebat menungso. Soalnya malaikat itu mboten gak ada nafsu kok. Gak ono nek malaikat itu pengen megono ini ndak ada. Loh iya. Tapi kalau manusia itu kan banyak nafsunya toh. Pengen omah. Ya dudu pengen omah sik nggih pengen bojo sik. Wis bojo pengen omah, wis di omah pengen mobil. Wis duwe mobil pengen anak. Wis duwe anak pengen apa malih? Pengen omah neh. Nggih, wis duwe bojo pengen
Loh itu nafsu. Ya. Jadi digoda. Ini malaikat itu mboten enten sing goda sinten malaikat. Wong malaikat itu asal penciptaannya adalah makhluk yang memang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan dicetak sedemikian rupa di mana mereka itu tidak akan pernah maksiat kepada Allah. Ya sebab mboten gadahi nafsu. Ono malaikat tok pengin bojo mboten enten, ono malaikat tok pengin dianak nggih mboten enten. Gitu loh. Jadi kalau dipikir-pikir antara malaikat dengan manusia itu hebatan manusia. Okay. Malaikat itu kan pokoknya manut apa yang menjadi perintah Allah Subhanahu wa taala. Nek menungsa kan ono ra manute. Nggih. Okay. Sebabnya ada nafsu itu tadi. Gitu loh nggih. Sadiquna kang padha jujur, kang padha bener sapa malaikat fima ing dalem perkara ahbaru kang paring kabar sapa malaikat bihi kelawan ma. Malaikat itu adalah makhluk Allah yang mempunyai sifat jujur terhadap apa yang mereka bawa. Ini malaikat Jibril. Malaikat Jibril itu kan dados wasitoh utawa dados wasila, ya, menyampaikan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Gusti Allah niku le maringke wahyu berupa Al-Qur'an kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kan melalui perantara malaikat Jibril. Ya, sehingga malaikat Jibril itu benar terhadap apa yang mereka bawa. Mboten mungkin malaikat Jibril nalikane beto wahyu pertama yang diturunkan Iqra ngoten terus ngapusi, mboten mungkin. Sebab malaikat itu memang diciptakan adalah sebagai makhluk yang la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka tidak pernah bermaksiat dan mereka selalu melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ma'nal iman lan utawi maknane iman bil kutubi kelawan biro-biro kitab iku i'tiqadu anna yakini anna setuhune kutub iku kalamullahi firmane Allah taala al azaliyu kang azali. Jadi kitab Allah itu harus kita yakini yang 4 itu. Nggih, Quran tenggene Kanjeng Nabi Muhammad, kitab Zabur tenggene Nabi sapa? Kitab Zabur tenggene Nabi Nabi Musa niku Taurat napa Zabur? Taurat. Berarti kitab Zabur tenggene Nabi itu tak? Nek Injil tenggene Nabi Isa. Berarti nek Zabur tenggene Nabi PR nggih. Ono ngaji ono PR barang. Nabi Daud. Nah, harus kita imani itu. Selain itu ada suhuf. Nabi Ibrahim itu punya lembaran-lembaran kitab. Kados tenggene apa itu namanya? Surat Al-A'la niku nggih. Al-A'la niku surat Sabihis niku lho. Teng wingi kan wonten suhufi Ibrahim wa Musa. Di dalam Al-Qur'an itu kan qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khair bal tu'thiruna. Baik nggih, bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Inna hadza lafis suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Nggih. Itu diantara isi ajaran kitab suhufnya Nabi Ibrahim dan Nabi Musa. Dan di 4 kitab itu harus kita yakini betul. Meskipun di antara 4 kitab itu semuanya sudah mengalami tahrif atau perubahan kecuali Al-Qur'an. Nih rumen kan mula wonten ceritane ahlul kitab to. Wong dhisik nek nikah kali ahlul kitab itu boleh, tapi saat itu ahlul kitab yang dimaksudkan adalah mereka yang masih berpegangan kepada kitab-kitab selain Al-Qur'an tapi yang masih orisinil. Paham nggih? Nek saniki pun mboten orisinil. Kitab Injil ini wonten perjanjian baru, wonten perjanjian lama, wonten apa malih? Lukas, Matius, gitu. Sinten malih?
Barnabas. Injil macam-macam, wonten Injil Barnabas, wonten Lukas, wonten Matius, wonten Perjanjian Baru, wonten Perjanjian Lama, wonten Bible, terus macam-macam. Ya berarti sudah gak otentik itu. Sehingga kalau misalnya ada pertanyaan, sahkah orang itu nikah dengan ahlul kitab? Wah, ahlul kitab saat ini wis gak ono. Ya, ahlul kitab saat ini pun mboten enten sing benar-benar memegang teguh kepada ahlul kitab. Kalau masa-masa Imam Syafi'i masih ada orang yang berpegang teguh kepada kitab-kitab samawi niku. Nah, sekarang sudah gak ada, soalnya sudah mengalami tahrif atau perubahan. Ngoten nggih. Terus al-qaimu kang jumeneng bidatihi kelawan dati kitab. Al-munazzahu kang napa terhindar anil huruf saking bira-bira huruf wal aswati lan bira-bira swara. Wa anna kullama tadhammanat haqqun wa anna kullama lang sak temene saben-saben perkara tadhammanat kang mengku kang mengandung apa kutub hu ing ma iku haqqun perkara kang hak utawa bener. Iku hakun benar. Apa yang dikandung oleh kitab-kitab itu benar dulu. Yang 3 itu loh. Ini Al-Quran kan dumugi saniki memang sudah dijamin atau telah dijamin oleh Allah keasliannya. Makanya di dalam ayat Al-Quran ada firman Allah, napa? Tenggene Quran niku sing biasa darus apal napa mboten niku? Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Jadi otentitas Al-Quran itu dijaga sepenuhnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ning nggih Quran niku mboten kok terus ketulis ngoten niku mboten. Kalau itu kan maknanya mushaf. Ngoten lho. Jadi sing wis ditulis, sing wis dicetak terus wonten tulisane terbitan mana. Niku Quran sing mushaf ngoten lho. Tapi bahwa dulu Allah Subhanahu wa taala mewahyukan Al-Quran melalui malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad SAW itu adalah bila hurufin wala bila aswatin, boten wonten huruf, boten wonten swara. Nggih, nah niki rada serius niki. Mula nek ngantuk ngaji niki nggih boten napa-napa. Soal niki rada serius niki. Biasane nek serius niku sok ngantuk ngoten nggih. Ini rodo, untungnya sih rodo nih. Mengkiteng wingkingi boten pak. Niki bahas tentang keimanan itu memang kudu serius. Oke, bon. Nek bingung boten usah dipikir jeru-jeru. Pokoknya meyakini bahwa ada 4 kitab, ya, yang semuanya adalah kitab samawi yang merupakan wahyu, gitu kan ya. Yang isi kandungannya adalah benar. Dan Al-Quran itu termasuk kitab yang diantara yang 4 yang sampai dengan hari akhir itu dijamin keaslian atau otentitasnya, orisinalitasnya dijamin. Jadi orisinil niku. Wa anallaha ta'ala lan setuhune Allah taala iku anzala wis nurunake sapa Allah ing kutub ala ba'dzi rusulihi ing atase setengahe pira-pira utusane Allah. Karena tidak semua rasul itu diberikan wahyu berupa kitab. Nggih. Mboten kabeh. Tidak semua nabi atau rasul itu diberi kitab. Lah terus pegangannya apa? Ya pegangannya kitab yang ada. Misalnya saat samune Nabi Musa ngoten nggih. Oh, kaum Nabi Musa ini kan tidak hanya Nabi Musa saja tapi juga ada yang lain kan. Ada nabi-nabi yang lain, ada rasul-rasul yang lain. Ya kalau tidak semuanya rasul itu dikasih kitab. Paham nggih? Nah, ngoten. Bi alfadzin kelawan biro-biro lafat hadisatin kang anyar. Maksudnya sifatnya niki wau anyar. Ya sifatnya niki wau anyar. Sing huruf niku wau anyar niku. Tapi nek kitab niku azali. Ngeten lho. Dene hurufe sing wonten hurufe niku alif lam mim. Niku anyar niku. Niku anyar dicetak. Dicetak ditulis. Nah itu sing anyar, sifatnya anyar, tapi bahwa kalamullah itu adalah sifatnya azali. Nggih. Pun wa manal iman lan utawi maknane iman birusuli kelawan biro-biro utusan iki itiqadu meyakini annallaha ta'ala setuhune Allah taala iku arsala wis ngutus sapa Allahum ing rusul ilal khalqi maring makhluk. Maknanya iman kepada rasul adalah meyakini bahwa Allah taala telah mengutus mereka kepada semua makhluk. Wa nazzahalan ngresikake sapa Allah
menghindarkan utawa ngresiki sapa Allahum ing rasul angkuli aibin saking saben-saben aib. Jadi rasul itu tidak akan terus kemudian mempunyai aib. Di samping itu wanaksin lan kekurangan. Mboten enten Kanjeng Nabi kok kurang niku mboten enten. Kurang iki maknane terus mboten sempurna. Nggih. Fahum mongko utawi rasul iku maksumuna padha den reksa utawa padha maksum qablan nubuwati ing dalem sadurunge kenabian wa ba'daha lan sakwise kenabian. Sifat rasul salah satunya adalah maksum. Maksum niku mboten nanti nglampahi dosa. Lah kok terus ana wong ngaku dadi nabi. Zaman saiki padahal kita meyakini nggih bahwa nabi terakhir itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok terus ana wong ngaku-ngaku aku nabi lho, nabi sekondi. Ya, ini buatan bener pun yakin buatan bener niku. Sebab sing jenenge nabi niku nggih ada tanda-tanda mukjizatnya. Ngeten lho. Sesuatu yang khariqul ada, sesuatu yang tidak biasa. Meskipun sesuatu yang tidak biasa itu tidak semuanya mukjizat, Pak. Jadi wonten kalane karomah, wonten kalane maunah. Niki mboten jenenge wong wedok niki. Karomah niku istilah, maunah niku istilah. Wonten kalane mukjizat, wonten kalane sihir. Dadi ana wong kok terus iso malih, nggih, godhong dadi dhuwit. Niku gak kabeh mukjizat niku. Ana kalane niku sihir. Tapi ono kalane karomah. Karomah niku maksudnya berarti wong-wong sing soleh, sing disayang kali Allah Ta'ala, termasuk wali, misalnya itu bisa, tapi tidak masuk dalam kategori mukjizat, tapi karomah. Nggih. Wonten kalane irhas. Irhas niku napa? Nggih. Sesuatu yang luar biasa, tapi yang dimiliki oleh orang ya, anten irhas. Jadi macam-macam niku. Tapi Kanjeng Nabi, bahwa Rasul itu mukjizat jelas. Nggih. Ya ono kaya Kanjeng Nabi niku mukjizat Kanjeng Nabi niku yang saged belah napa? Rembulan. Nyun drijine niku saged ngetokke toya. Hah? Ini jenengan mboten ngetokke toya ning keringetan. Ini mukjizat ini, khariqul ada, sesuatu yang memang menyelisihi adat kebiasaan. Ini gak ono nabi saat ini gue mboten nonton. Wingi nonton sinten Musaddiq bareng nabi nopo. Bar niku muncul raja aneh wae. Gitu. Bar niku muncul raja. Raja napa mawon niki wingi sing metu niku kan siji metu raja liyane metu raja, engko metu raja meneh. Nggih nek raja kaya ono terus, Pak. Soale maknane raja kaya niku nggih wedhus sapi lan niku raja kaya. Ngoten nggih. Bon. Wa manal imani lan utawi manane iman bil yaumil akhir kelawan dina akhir. Wa walan utawi napa niku yaumul akhir iku minal mauti saking mati ila akhiri maring akhire perkara yako kang tumiba apa ma yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Maknanya iman kepada hari akhir itu adalah kita iman dari mulai mati. Mati itu kan termasuk sudah masuk dalam tahapan-tahapan menuju kepada hari akhir. Oke, sampai kemudian nanti kiamat itu terjadi. Maksudnya gimana? I'tiqadu wujudihi. Oke, ngiktiqadi utawa meyakini anane dina akhir. Wa'tiqadu mastama alaihi lan meyakini perkara istamala kang mengku nggih apa dina akhir alaihi ing atase ma bayane ma min sualil malakaini saking pitakoni malaikat loro. Ini wis wong mati niku mengki ketakaran malaikat jenenge sinten Mungkar lan Nakir. Kita harus meyakini dan itu adalah bagian dari mengimani hari akhir. Nggih. Mulane ana wong mati ngoten nika. Niki mboten cerita sing dibungkus godhong lho nggih. Ini bungkus lot godhong jawabannya lontong, mboten sing niku. Tapi wonten keterangan niku sing nyritake. Jadi nek misale wong niku nek pun dikubur. Gitu. Mongko hari pertama itu termasuk
hari yang paling genting yang dihadapi oleh mayit. Mula terus nih ulama riyen niku, para ulama riyen kalau ada orang meninggal dunia, hari pertama itu terus kemudian sebisa mungkin sedekah yang pahalanya itu diperuntukkan bagi mayit. Ngeten. Jenengan boten usah terus takon apa sedekah niku tekan ganjarane. Wong nyatane dhewe niki tahlil nggih menghadiahkan kepada mayit, nyatane mboten nate balik to, Pak. Nate balik mboten. Misale kok terus diniati ngundang tangga tepale terus tahlilan, terus ganjarane dipun kintunaken dhateng para mayit, para leluhur ngoten nggih. Dhateng ibu napa dhateng simbah ngoten nggih. Terus ana sing takon napa tekan? Nyatane ra tau balik. Engko akhirnya debat kusir, debat sing mboten genah. Sing mboten percaya terus takon. Lah buktine ndi nek tekan? Angel maneh gitu. Wis pokoke ulama riyen niku ngoten. Nggih. Angger. Tapi ya wonten niku, wonten hadis ingkang jelasaken bilih mengke niku nek menawi wong wis dikubur dina hari pertama kok dina. Hari pertama setelah dikubur itu kemudian mayit itu mengalami sesuatu yang luar biasa, yang bisa meringankannya adalah ketika kita melakukan amal perbuatan kemudian dihadiahkan kepada mayit. Niku mboten napa-napa. Mula nek jenengan sering menghadiahkan insyaallah mungkin nek seda niku nggih wonten sing menghadiahkan. Kula niku nyun sewu nggih, kula niku masyaallah ngaji ngoten niku kadang terus kemutan riyen sing ngaji kok saiki gak ngaji krana wis seda niku akhire kelingan, Pak. Kelingan terus tak Fatihai. Oh Pak Kai iki dhisik rajin ngaji. Ning ampun terus niki mboten ndongake niki mboten ndongake nggih. Tapi kula seringe ngoten niku. Terus kemutan kadang-kadang oh Pak Kai iki lungguhe ning sebelah kono. Iki kula kelingan banget ning ngaji anten ngat pengaosan rutin ngoten tak titeni terus. Oh Pak Kai niki biasane ngaji niku nganti apal. Niku terus tak kirimi Fatihah. Ngoten. Nggih, nek ngirim donga ning wong liya niki insyaallah mungkin jenengan gampang didongake wong liya gitu. Allahumma amin gitu. Jadi mengko niku termasuk meyakini adanya malaikat mungkar nakir yang datang untuk bertanya kepada mayit itu juga termasuk bagian daripada iman kepada hari akhir. Wa naimil qabrilan pira-pira kenikmatane kuburan au adzabihi utawa siksa kuburan. Niku harus yakin kita. Entah benar apa tidak. Di beberapa tempat itu ada orang yang tidak meyakini adanya sisa kubur, tapi dibuktikan, Pak. Nggih. Wong mayit nembe dilebokno ngene terus anten sing ketinggalan diduduk malih niku pun hancur. Niku nggih wonten. Nggih, wonten ulama-ulama itu seperti Imam Nawawi Al-Bantani. Kita ini kan punya ulama luar biasa. Orang Banten aslinya, namanya Muhammad Nawawi Al-Bantani. Ya, itu dimakamkan di Baqi di Mekah sana. Itu ketika dibuka itu karena ada model teng Mekah utawa teng ngene Arab niku kan jenazah yang dikubur itu kan ada masanya. Wonten masa berlakune ngoten lho. Kuburan niku nek pun niku mengke diduduk ganti jenazah liyane. Lah nalikane Imam Syekh Nawawi Banten niki diduduk makame niku tesih utuh. Subhanallah. Nah, itu kan berarti kenikmatan yang ada di dalam kuburan. Ya. Lah jenengan saiki terus napa mboten yakin ngoten niku. Lha niku berarti termasuk wong sing mboten iman. Gampang nih kalau jawaban nih jenengan mboten yakin wis mati ya coba. Kira-kira entuk nikmat apa ora? Ngoten to. Nggih to, padha karo wong ndongake mayit jerene ra tekan. Wis saiki ya wis to, bar mati ngono terus didongake sing elek. Nggih. Nek ana wong kok terus gak percaya donga niku tekan, engko nek mayite sik ana sampean ngomongi, muga-muga mayit iki mlebu neraka. Lha mesti nesu-nesu to niku. Lah nek nesu-nesu sampean balik ngomong, lah jerene gak tekan. Niki jawabane bodho-bodhonan nggih nek cara wong Pekalongan pukrul ngoten nggih. Tapi bahwa kita harus meyakini adanya nikmat, adanya azab, wal ba'tsilan kebangkitan. Hari dibangkitkannya mayit gitu. Wal jazailan piwales wal hisabilan hisab hitungan amal niku wonten. Wal mizani lan timbangan, boten timbangan beras maksudnya niki, timbangan amal nggih. Amal engko ditimbang di sing apik, sing luwih apik, sing luwih kathah sing apik apa sing ala.
Wasirati lan sirat. Nggih, dalan titian. Wal jannati lan surga wan nari lan neraka niki kudu diimani kabeh. Senajan niki termasuk perkara-perkara gaib. Gitu, wingi sampun dipun jelasaken toh, nek wong mukmin niku salah satu cirinya adalah mereka percaya terhadap hal yang gaib. Nggih. Aja dimaknani gaib mesti gendruwo. Senengane ngoten. Wah, gaib apa gendruwo, lu gendruwo meneh. Ampun, niki nggih termasuk gaib. Wa manal iman lan tawi maknane iman bil qadari kelawan takdir. Iku itika jun yakini annama setune perkara qadar kang wis negdirake hu ing masapa Allah fil azali ing dalem mongso azali iku la buddha ora kena ora min wuku'i saking tumibane maqaddarahu fil azal. Jadi begini, iman kepada takdir itu kita harus meyakini bahwa takdir itu adalah satu kepastian yang sudah ditentukan sejak zaman azali. Ini tenggede hadis niku kan proses penciptaan manusia. Wah, niki rada ilmiah sithik niki. Proses penciptaan manusia itu kan sampai dengan 4 bulan itu terus kemudian Allah mengutus malaikat untuk meniupkan ruh. Setelah ruh kemudian menentukan ajal. Kemudian menentukan apa? Mati ini kapan? Kemudian menentukan iki mungkin termasuk wong sing mlebu surga apik utawa sing mboten. Niki pun ditakdirke kali Allah taala. Lah nek kula jenengan biasanya sing ngapal niku termasuk rahasia Tuhan adalah jodoh. Lu mati barang iki rahasia Tuhan. Senengane bangsa kawin terus niki nggih. Mati niku nggih rahasia Gusti Allah. Rezeki niku nggih rahasiane Gusti Allah. Niku semuanya takdir. Cuman takdir itu kan ada macam-macam, ada yang mu'alaq, ada yang mubram. Ada yang bisa diusahakan untuk kita mewujudkan. Lu jenengan percaya takdir kok terus ngene iki omongane. Aku tak gak lapo-lapo meneng ae. Lah ngopo engko nek wis wayahe mangan tak yo mangan. Yo gak mangan tenan. Niku jenenge akidahe mboten bener. Akidah sing bener niku takdir onten, tapi kita bisa mengusahakan untuk mewujudkan apa yang kita inginkan. Nggih. Tapi di satu sisi ketika sesuatu itu hendak kita beroleh, ketika takdir itu menghendaki tidak bisa kita beroleh, ya tidak. Misalnya gampangnya ngeten, gampang ini pun lah tinggi jelasake sing gampang mawon. Ana wong ngarep mangan, sendok niki wis mendekati mulut. Dilala koncone gojek guyon, sendoke ketampel, akhirnya gak sida mangan kok. Niku maknanya berarti takdir. Nggih napa? Sehingga kalau orang itu percaya terhadap takdir, itu akhirnya napa? Dadekke kula panjenengan saya niki nerima apa anane. Nek wong niku gak percaya takdir, isine ming mumet. Ngene gak iso. Pengen duwe bojo meneh gak oleh. Gak nggih, pengen duwe ngene gak iso terus ya Allah. Akhirnya mboten ridho kali takdir Allah taala niku mboten kenging. Nggih. Jadi takdir itu harus meyakini bahwa segala sesuatunya itu sudah ditentukan oleh Allah taala, tapi juga harus bagaimana kita berusaha mewujudkan sesuatu itu. Ana wong kok gak gelem pinter iki terus wis engko lak pinter-pinter dhewe wis gak usah sinau. Ya sak lawase ya pekok. Gitu. Mun nek jenengan mboten percaya jenengan gadah anak loro siji disinaoni siji mboten. Lak sijine mboten saged napa-napa. Gitu. Mesti mboten saged napa-napa. Nah, harus ada usaha-usaha. Nggih. Harus ada usaha. Wa tiqadu annallaha lan meyakini annallaha setuhune Allah taala iku qaddara wis nekdirake sapa Allah al khaira ing perkara kang apik wasyarra lan perkara kang ala qabla khalqil khalqi ing dalem sadurunge nyiptakake makhluk. Ngapunten nggih, ngajine ana glegekane barang niki. Soale sahure anu. sate tahu gitu. Qabla khalqil khalqi ing dalem sadurunge nyiptakake makhluk. Jadi semua itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi kita sekali lagi tidak boleh kok kemudian pasrah begitu saja, harus ada usaha. Li maknane ikhtiar niku teng mriki, Pak. Jenengan kok gayane menghadapi pandemi niki sing kok napa tadi kula critake wis ben kok nek mati ya mati. Ya padha karo jenengan ngadepi macan. Nggih. Ana macan ning ngono terus wis kono ning macan kono wani ora ngono terus jenengan gayane engko nek mati ya mati nek ora ya pangan macan sisan.
Gitu kaya ning jalan tol ngono tenguk-tenguk ngoten. Lah apa sampean ning kene? Engko nek mati ya mati, nek ora ya mati tenan ditabrak karo nggih truk. Ngoten dadi kali pestine Allah taala niki nggih dhewe kudu usaha bagaimana mewujudkan, bagaimana menghindar. Mangkane sahabat Umar bin Khattab rumiyin niku masyaallah. Nalikane tindak wonten Damaskus dipun kabari kali orang-orang Damaskus, wahai Umar jangan masuk. Ini karena ada yang namanya wabah. Sayyidina Umar seperti itu langsung, ya sudah, saya akan balik saja. Ada sahabat yang lain yang menanyakan, "Duh, panjenengan gimana? Apakah menghindar dari takdir Tuhan?" Oh enggak. Saya menghindar takdir Tuhan tapi menuju takdir Tuhan yang lain. Ngaten ning kono ana wis sampean arep kecemplung kok, ya wis ben kecemplung nggih mboten. Kudu ngendo to nggih. Harus menghindar. Makanya kalau dalam kondisi seperti ini, kalau di daerah yang di situ ada wabahnya ya sudah. Jadi ajaran untuk menghindari masuk. Jadi dulu itu pada masa Rasulullah SAW ketika terjadi wabah, itu orang yang terkena wabah tidak boleh keluar. Orang yang sehat jangan masuk. Itu dalam arti untuk melokalisir. Melokalisir, kudu melokalisasi, melokalisir. Nggih, supaya mboten teng pundi-pundi ngoten iki. Dadi kudu percaya kalih takdire Allah taala. Wa anna jami al-kainati wa anna jami al-kainati lan sekabehane lan sak temene sekabehane pira-pira perkara kang ana ing alam donya iku biqadaihi kelawan qada'i Allah wa qadarihi lan qadari Allah. Nggih, wallahu alam bisawab. Niki nek saalaman hatam Ramadan niki. Mungkin kapan-kapan nek ngaos misalnya sampun maklum mboten usah kula jelaske nggih. Supaya ini pas tanggal 20 pun hatam. Nah, mungkin nek hatam mungkin beleh nopo ngoten. Beleh telo ngoten ya kan enten sing kremen telo. Beleh telo mawon mboten usah beleh ayam barang mboten. Beleh telo. Ngoten mugi-mugi saged manfaat nggih kirang langkung nyuwun ngapunten. Monggo kita tutup kali donga bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nastaudiuka ma 'allamtana farduddu ilaina indah diyajina ilai subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. السلام عليك أتقلت قيام